Saiki wayahe nyemak kidungane Cak Kartolo maneh lur. Awan-awan mangan didih ngapek gelas kliru cengkir. Bojone mbobot 9 wulan sing lanang luyur ae. Dilungkas jabang bayi wis lahar. Lahir. Ono ae Cak Kartolo iki. Kon wis. Awan-awan mangan dede ngapek gelas keliru cengkil. Kon wis. Tibane wis menclek iki. Bojone mbobot 9 wulan sing lanang luyur ae. Diluk engkas jabang bayi wis lahar anu ae. Aduh ya. Ngono-ngono iku salah peno dhewe. Awar-awar golek nang sepanjang wong munawar untune bokang. Loh. Iki lak pencar rek. Loh, jula-juli rek. Sawangane kok gak iso. Yo tak ladeni. Aduh. Kata wedan ya kan ya. Wah, laju-lajuli kok iso tambah ngono. Lek ana kene lho, Nak. Ya biasa. Lho iku kendang, bonang, penerus peking guawang kabeh iku ditabuh bareng. Tenono ya. Dorong. Ngedol. Wis, hop. Ngene lho, arek-arek lek utang dhuwit gak dikeki ya boleh ngene ya. Toro pisan. Engko dikeki 2000 lak wakase setengah mati. Jula-juli iku lho rek, jula-juli. Lek tak posno jula-juli biasa terus digedungi kok lho, ya. Iya enggak? Ya. Padha-padha ya. Tuku tongkol cuma loro kesake mentol isine mbako. Tanpa
sebab sik padha tolek ilmu kanggo sanguripno alam donya ojo sampe tumindak akhire jatono asmane wong ngesakno adekku nek eling riwayate mulung lalekno kuwajibane sampe nyembranakno nek sekolahe sebab nuruti karepe dhewe jam 6 esuk budal jare ngampiri kancane wong tuwa dipamiti seneng atine duwe anak sregep mempeng sekolahe dadak nduk dalan menggok sapa nok tuku sing rame dasar adekku areke ayu mlebu toko bareng guyang oleh mlaku model kaya kesusu mula aksine kaya ana sing dituku dadak kepethuk arek lanang ganteng oleh ndelok sampe mendeleng arek lanang dilirik komeng samengsem adikku tertarik jatuh cinta saka nyongkon arek lanang pancene aksi bare adekku terus dicideki arek lanang langsung ditakoni mas ape tidak endi sebab gawa kunci jarine ape jopo mercy ngakune arek lanang jare dadi direksi adekku cintae tambah setengah mati durung suwe oleh omong-omongan dadak diparani bapak polisi arek lanang dicekel jare mari nyolong TV ayo memelo ayo ketun guri tak kakon ayo ayo cak biasa wanita sing sregep sekolah sir-siran ayo lapo ya adikku dhewe tapi berangkat becak buntut ini. Nah, mulai ya. Tangan tak. Naning unine bonang penerus pekeng kender lan gampang kong kempol kenong lan kendang iku ngono arane tabuhan iki ngono gendeng jula-juli wong enake bareng dikitungi wong parlune ayem-ayem tat masih gak duwe gak ono sing ngerti carene iki jula
wedok sing besengut lonjone kurang seweke katut bareng sing wedok eling sing lanang ditapuk parut ana sing ngarani cula-culi disco tak jogeti kok krasa entuk gak ngerti do omati enteni pegawe toko sebab tempat tidurku sik bayar separuh gak ngecap jamanku nom-noman sir-sir aku sak pirang-pirang kadek dudu anake wong sembarangan ngalor ngidul sedan-sedanan tapi sing pero iya gak heran iku ngono sedan silian opo maneh bareng aku kawinan Sri kawin 20.000 bojoku tak jak urunan ijene opeo yu painten ketiban cendelo namung semanten kidungan kula sakmono sik kidungane Cak Kartolo lur semaan kidungan liyane ya